Andedel kayung kono Ari sang Rama Ndaya Padyana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning mareh Mbedha kulam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari mangkota Yayi Anoman apa ta sebabe Yayi Anoman nglumpungake sedulur putra pukulun Bathara Bayu ya sedulur tunggal Bayu iya
Ana apa kadangku Anoman dene kowe miji karo kadangmu aku jajal wreka. Aku Gajah Situbanda cumadhong dawuh. Aku Garuda Mahambira cumadhong dawuh. Naga Kwera uga cumadhong dawuh. Mangkene mulane aku nglumpukake sedulur tunggal Bayu awit ana jejibahan saka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi ya Sang Panemban Begawan Kesawa Widi. Jejibahan apa Senggana? Dina iki Gusti kang akarya jagat bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi Wahyu Makutarama. Dene Sang Adi Panemban paring dawuh embuh satriya, embuh ratu, embuh sapa wae sing bakal nggayuh punang mahyu kinenodi, kineneter sepira kasantosaning lair lan kasantosaning batin kanthi cara kabeh kadang tunggal Bayu kinen nibakake geguntur marang pawongan kang bakal nggayuh Wahyu Makutarama mau. Oh ngono Anoman. Iya. Mula gandeng Anoman wis saguh tumuli tata-tata. Ndak kanthi ngawat-ngawati uga jejaga kayuwananing wukir Kutarunggu kene. Weh, dalah. Kae ndak sawang kok ana dampyak-dampyak barisan segelar sepapan. Lakune ngener marang pernaing Gunung Kutarunggu. Ora wurunga, kae ya bakal anggayuh wujuding Wahyu Makutarama. Yen ngono coba ayo enggal diperpeki dina iki. Anoman malumpat sampun rapting witing naga sari. Mulat mangandhap katingal wanut yayukur waking delong rusak warlan kesma Sikra bala kang tumingal Perang campo samya mata halil ratatit wileting kodo
Lara dadet wilating kota wong danyang kong menguncang nidi benjang sang adi micil latinya ngedali wuwus terus swara wilaga kaya buta sing ngrekil nuwun sewu menawi mboten sisip ingkang dados pamawas kula menika Nalendra ngawangga sinuwun Karna Basusena ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita iki pandhita kendali sada Begawan Anoman lakar kaluhuran kados mekaten dapur kapasang Yogya katuju ngenu kowe mapan ana ereng-erenge gunung Kutha Runggu ana sak ngareping pertapan Swela Giri bakal lumaku menyang endi waduh sinuwun mestinipun kula ingkang nyuwun pirsa paduka sinuwun Adipati Basukarna angirit wadyabala sagelar sepapan badhe wonten kersa menapa ngene Anoman manut wangsiting Bathara bakal ana tumruning nurbating Gusti ingaranan Wahyu Makutha Rama mapane ana ing gunung Kutha Runggu kene lakar kasinggihan sinuwun Anoman inggih nderek suwita dumateng Begawan Kesawa Sidi ingkang anyepuhi wukir Kutha Runggu mriki mapan kebeneran Anoman Karna Basusena larapna ana gurumu nyuwun pangapunten manut dawuh ingkang kula tampi Sang Adi Panemban nembe tapa brata wonten saklebeting sanggar pamelengan mboten kepareng sinten kemawon ingkang badhe anjogaraken Hanoman aku iki narepati nganggo Karna Basusena sing dadi dutane sinuwun ing Astina sampun malih kok dutane Ratu Ngastina dutane dewa ingkang darat kemawon boten badhe kula keparengaken desmalaning ratlekething ing jagat gelah-gelah ibu panusmaning jajalan sukertaning bawana prajurit ngawangga seblakno obormu rangketen Anoman Tiri kityane danan Hey, waya, hey, Hey! Ho! Hey, ha, ho! Hey, hey, ya! Hey! Jebol diadiamu Anoman kowe. Hoi! Awas, hey! Hey, hey! Ayah, he, ha, wah, ayah, hi, ah, ah, hey. Wah! Mati aku Anoman.
kanggo kowe. Ah. Es ya. Aya. Wah. Yo. Hello. Hey, wah. Ah. Hey. Mati aku. Hey, ya. Ya. Hi. Hey, mati. Canda. Hey, yo. Hey, yaks. Wah. Mati aku. Hey, ya. Hey. Hoi. Ah, hey, ah. Wah. Hey. Ah. Mati. Jebol kowe. Rasakno. Hey. Ah. Awas, hey! Hi! Hai! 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 Was! Wah! Hey! Aya! Hey, ya! Aya! Ah! Hey! Ya! Sumingkira yen kepengin dawa umurmu, rasah kakean cangkem maju kepara ngarsa edan gembelo ndasmu kowe. Hei, abluk et. Wah! Ambruk. Driat jatopo kowe Anoman. Hei, ya. Wah, hey. Hi. Bok. Wah! Iyo! Het!
mak swargamu we cobanen. Wes. Hit. Hei. Wah. Ayo endi liyane? Mundur Hanoman, Edan Jayadrata barang melu rene yo. Ora gelem mundur remet dadi ndok pengamun-amun, cobanen yen pengin jajal kasekten Edan. Boy. Es. Hot. Aku. Awas yo. Hi. Oh, hey, ah, hey, ah. Hey.
Duh. Het ya. Hey. Ai. Es ah. Wai. Wah. Hey ha hey. Es. Het ah. Wai ya. Oh. Hey, bro. Hey, wah, weh, ah, yo, ah, hey, hey. Oh. Ah! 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 Wah, doh. Oh! Abrabak suruh kabrahan nang geget waja mlintere gumbala. Geget waja mlintere gumbala sukal wijiling sabtu. Tumpes-tapes tanpa tabet. Prajurit saka Ngawangga lan Sindhu. Yah to ya. Sapa sing ora ngerti kondange pusaka Kyai Kuntawijaya Danu pusaka dalem Ngawangga. Anoman. Ketaman pusakaku Kyai Kuntawijaya Danu kelakon brodol ususmu wis senggono. Mati dina iki kowe. Weh lah. Ngendelne dupe kowe duweni pusaka pamungkas Kyai Kuntawijaya Danu ya. Narpati Karna Basusena. Tak saut pusakamu kewirangan selawase urip kowe. Waduh mati aku Om. Oh. Oh. Duh Gusti ingkang Maha Agung, kula nyuwun pangaksami Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebat ing mengsah.
lemes kekes pepes datan padaya. Kula mboten saged pisah kelawan pusaka kula Kyai Kuntawijaya Danu Duh Gusti. Duh Dewa, kula kedah kados pundi Dewa? Enten menapa Kakang Narpati? Nyai Jayajatra sumurupa. Dina samengko pusakaku Kyai Kuntawijaya Danu direbut kelawan pendhita Kendali Sada si Anoman. Wela dalah murang tata kang dadi patrape si Senggono. Wanuh-waning rebut pusakane musuh kaya dudu jiwaning senopati. Kula aturi sumene sawetawis dateng mriki Kakang Narpati. Siadi arep menyang endi? Gandeng Paduka dateng mriki niatipun anyadong tumuruning Wahyu Makutha Rama sarimbit kalian ingkang rayi ing sindhu pun Jayajatra. Kula mboten trimah, Kang Rayi mboten trimah menawi Paduka kecalan pusaka. Kula badhe pados jago. Kula badhe pados jago ing pamrih saged ngrebut wangsulipun pusaka Paduka Kyai Kuntawijaya Danu. Duh Kakang Narpati. Wah, mati aku. Ora mikir Mangsa bangsa kasangka gonjang ganjing ing alam donya manungsa puncene prakara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam agesah sira aja padha semula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sungguh supaya datang atok dikro. Sang Adi Panemban kula ingkang sowan. Miat langeneng kalang janak lar pandamun car ong tinon lar kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kepiye pawartane jeneng sira Senggono ndak utus jejaga kayiwananing kutha Runggu kene nuning nggih do Panemban wukir kutha Runggu utawi pertapan Swelogiri sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu kedadak wonten praptanipun Nalendra ing Ngawangga pun Adipati Basukarna. Nalendra Ngawangga semunipun inggih badhe anggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama. Kepeksa kula unduraken mawi kekiyatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kuntawijaya Danu. Pusaka sagah kula saut Panemban.
Ingkang menika pusaka Kunto Wijaya Ndanu kula aturi nampi paduka Sang Adi Panemban. Anoman kula wonten dawuh. Sakwise pusaka ndak asta, aja dadi atimu ora tak tampa wujuding pisungsummu iki Anoman. Lho, lah kok makaten Panemban? Iya. Awit jeneng sira nandhang dosa 4 perkara angka 1. Kowe dosa karo Prabu Karna. Jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire nata ing ngawangga. Angka 2 kowe dosa kelawan jangkaning jagat sabab manut jangka Baratayuda. Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka kosok baline. Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Angka 3 sira dosa marang panjenengan ingsun sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan. Apa kok anggap aku iki tukang tadah? Angka 4 sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu. Nggoroi marang rasamu. Coba eling-eling Anoman. Nalika kowe sepisanan purita marang panjenengan ingsun, kowe duweni panjaluk apa? Kula nyuwun dipun tuduhaken margining Lampus Panemban. Duduhke dalane pati. Sabab kowe wis jeleh nyawang sorot ing srengenge ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu kepara malah kok saut Senggono. Dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik kuwi durung bisa mestekke yen disenengi karo wong akeh. Waduh Panemban, kula suwun paduka ambedah samudraning pangaksami. Iya. Kabeh ana syarat-saranane. Punapa syarat sarana kala wau Panemban? Dina iki ana satriya kang mesu brata ana lengkeng gunung Kutharunggu kene. Dheweke yo bakal anggayuh tumruning Mahyu Makutarama. Kawajibane Kadang Bayu ya kuwi neter marang ketrimaning urip satriya mau. Saiki coba Anoman, embuh kepriye caramu? Embuh kepriye reka dayamu satriya mau bisa prapta ana ngarsaning ingsun tanpa Anoman mingset saka papan kene. Yen kowe bisa nyowanake satriya mau tanpa melajar saka papan kene, kuwi dadi srana anggon antuk pangapura Anoman. Wauta kaya mangkono, sedhakep risang Rama Dayapati, sigra Sang Maruti matek aji maundri, nglumpukake angin sak jagat. Wauta anduta hanyowanaken satriya kang wis bisa nadhahi pengabaraning Kadang Bayu. Ana satriya sedhakep saluku tunggal sajake, ana swara ora dirungu, ana rupa datan dinulu. Satriya iki apa pancen lahir batin anggone yoga brata. Mara gage tampan ana, tak tibani udan watu Wah, babar pisan ora ginawe rasa, kalah santosa aku karo satriya iki.
Satria, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalis saka udan watu, nanging kowe durung mesti bisa kalis saka gegunturku. Guntur geni tampanono. Oh, ya. Weh, ladalah. Guntur geni ku Ratu Momo ana anggane satriya iki. Wah, luwih becik mundur jajal mereka. Weh. Satrio, tak tibani angin Garuda, mbuh tibamu Oh. Weh, ladalah. Dayaning angin ora tumomo. Mergo kalah kelawan weninging napas nupusmu. Yoh, aku mundur bae. Aku Gajah Situbondo. Satrio, kepeksa aku tegel tega mentala karo kowe. Kena dayaning guntur lemah. Digulung dayaning lemah, mbuh dadi apa kuwi? Oh, ora apa-apa. Edan-edanan. Aku sing pungkasan, aku sing wekasan. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tibane guntur banyu pepesing dari kekuatanmu, he Satrio. Weh, ombak banyu sing gedhe bisa asat dadakan. Yoh aku ngakoni, dayaning guntur banyu isih kalah kelawan banyu anggamu. Adang bayu datan bisa kang ana nibani gegunturira. Ing mangke ana angin lesus lir pinusus minangka dadi utusane Sang Anoman. Hamung sak gebyaring caleret risang Dananjaya hilang saking Pandulu dumawah ana ing ngarsane Sang Wikudebya. Mulat mara Sang Harjuna semunira gamanungsan kasorepan tingkaing mungsuh iki panengah Pandhawa Raden Janaka kaluhuran sabda paduka Sang Adi Panemban. Wuruhanira Raden
Aku Kang Mangas Rama ana ing pratapan Swelagiri dene peparapku Begawan Kesawa Sidi. Dosa ngadi panemban rumaos gawok pamikir kula dene mboten mangertos sangkan paraning bilahi kula sampun mapan dhateng mriki. Kabeh mono dumadi saka weninging cipta lan wantering krida bratamu. Aku kepengin nyuwun pirsa apa Raden wis antuk wujude wahyu sing ndok karepake. Nggih nggih dereng panemban. Gandeng kabeh wis kok tebus kanthi krida brata mula panjenengan ingsun ora kabotan medharake wahyu Makutarama iki marang jeneng sira Janaka. Mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit wahyu Makutarama mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada maju lenggahmu Raden. Harta palawanu ting ranu Resik kasapira ing kayu manis Raden Janaka kang sinebut wahyu Makutarama mono isine piwulang pepakem hasta brata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa. Hasta brata saka tembung hasta kuwi wolu, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekase 8 perkara. Ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Angka 1 Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi srana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalendra kudu netepi watake srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja, sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa angunduh marang kuruping pakarti. Praja kang kaya mangkono iku bakal isine titi lan tentrem. Angka 2 Candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng tur watake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Nalendra kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandang pepeteng. Angka 3 Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren manci bengi. Lakune dadi panengeran ing mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakathahing tindak ora kena singlar saka kautaman. Angka 4 Himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujute wae wis gawe giris. Dene pakartine gawe penguripan sakehing tetukulan nanging uga dadi pangrasu ing dumadi. Mangkono uga sang nata kudu netepi watake mendung. Yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nandhokake singit wingit. Ya mung dumawahing pangandika tansah hangegungna para marta. Ning kosok baline yen wis nibake bebenere praja ora kena hambau kapine. Angka 5 Maruta utawa angin. Angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang delik lan rungsit kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepelekke perkara gedhe kang lan kang perkara kang cilik. Sarta sang nata nindakna tumindak anamur kawula. Ing pamrih bisa ngawruhi kahanan kang nyata. Sabanjuring angka 6 ya kuwi dahana utawa geni. Geni kuwi watake panas kang tegese mbrasta sapa wae kang sesinggolan. Rehne Nalendra mono kang ngecake angger-anggering praja, mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana, apa kawulane yen pancen kleru kudu
dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Sabanjure angka 7 samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar. Semono uga jumeneng ratu kudu niru ngatake samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot. Sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Sebab wong sak negara mono warna-warna amepaki. Kang angka pungkasan ya kuwi Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng nata kudu bisa netepi watake bumi. Demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ucape hambek madul, ora mokal wong sak negara bakale amarsudi mring kasusilan. Raden Arjuna piwulang Hastabrata kang wis ndak wedharke iki pranyata dadi lambang tumuruning Wahyu Makutharama Raden. Waduh Panembahan. Ngaturaken genging panuwun Sang Adi Panembahan. Awit wedharan pepakem Hastabrata ingkang mangku pralambang Wahyu Makutharama Adi Panembahan. Iya Raden, sak mengko jeneng sira Raden enggal kondura ana kasatriyan. Kepara panjenenganipun titip pusaka Kuntawijaya ndana iki tumuli enggal kundurna marang ingkang kagungan. Lho, menika pusakanipun Kakang Basukarna kapara nyata. Wis ora wajibe sira Raden milik marang pusaka iki enggal kondurna marang kang kagungan. Ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit Panembahan. Iya Raden, kalisa saka Sambikala. Wis lega sing dadi rasaku. Dene Sang Prabu Kresna wis bisa dadi lantaran tumuruning Wahyu Makutharama marang Dimas Arjuna. Yayi Janaka, sira durung tekan Ngamarta wis tak disiki lakumu Dimas. Kedep tasma aku nyawang slendang biru gelungane metok lamatan sasi ane ngagem kebaya wungunya medake solai semes labane gawe bingung nyoto kagunane gede paedae. Putri salah satu, monggo. Selendang
setiamu. Ya. Selendang biru. Sekali lagi Mas Arya. Tetap ana janjimu selendang biru. Kedetes aku nyawang selendang biru. Gelungane metok lamatan masih aneh ngagem sabaya nyampe batik solae sampai sanggane gawe bingung noto kagunane gede paedae. Kakung. Hanyelai janji selendang biru. Selendang biru among enaki ati batin setiamu. Siji loro telu ya. Selendang biru. Gropake. Tetap ana janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Wah. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong pagi. Piye, Truk? Sujud syukur ana ngarsaning Gusti Allah Taala. Petruk Mas Gareng Dik Bagong isih dipertemukan ana ing Patesanga sisen goro-goro. Wancine salam-salam ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Kang Sarto nggih menika atur tetembangan minangkani ingkang dereng dipun pinangkani wonten ing season limbukan kala wau. Wah, ngono ya, Le. Alhamdulillah iki masih dalam rangkaian nuwun inggih menika adicara mengeti PHBN. Nuwun inggih menika peringatan Hari Besar Nasional ingkang dipun wontenaken dening para warga masyarakat ing Kukuban Banaran Kulon. Wah, bombong kaworan bungah ya Le nggih. Dene awake dhewe nampa kapercayan, nampa kapitayan sing semene gedene, mula iki kudu digunakake kanthi bener becik. Nggih, Mas Gareng pancen kapara nyata. Saged-sagedipun punika Mas Gareng Dik Bagong lan kula Petruk atur panglipur. Klungsu-klungsu melu uduk, klungsu-klungsu melu uduk. Lakone wis dipaket. Apa, Truk? Wahyu Makutarama. Ayo wis entuk na mau. Ayo ning durung rampung. Dadi wahyune entuke sadurunge gara-gara wis diudunke. Oh, dadi bar gara-gara kari wet. Iya Le.
permintaan sing durung engko sik tak wacane iki mau ana sing durung dipinangkani pepiling nggih dereng terus pepiling saking Joko Tirta Suhadi wonten malih tembang kangen wonten malih glathik glinding kagem para perangkating desa Bapak Ibu PBT semua warga saking Pak Sumadi PLT Kades glathik glinding ya Ayo, Mbak Dinko iki, Mbak Sopo. Heeh, Mbak Dinko. Iki Mas Gareng iki tetep ono. Apa tetep ono ya. Sak glathik glinding sik. Heeh, Mas Gareng kok. Ayo. Kula niki Mas. Ayu. Gedam ki dipadosi riyen nggih Mas. Oh ha, siap santai mawon pun goro-goro. Kalih nenggo Mas Jajak. Nggih Mas Jajak arep ben iku persiapan dulu. Kesane mboten sare. Oh, mboten niku. Micek. Iya. Aduh, sopan sekali bahasaku. Iya, santun sekali. Heeh. Ya. Sakniki Mas. Ayo nek sesuk wis sungsung debok. Kinupita kangku tormantasi pos Mas asik penak tenan ya Mas penak tenan Mas Enak. nggih diparingi woyo-woyo penak Sing meki sapa iki sing meki ku Aji. Sing celendem sapa nyendem. reme blong Heeh. Diturai malah seneng no kudune. oh turah Mas dawa ususe sabar Nggih. nggih anu sok dikai kembangan kayak dang tak tung crut. Anu lho, sok dilatih anu apa ular kambang tretek lho, sendiri joget ya. Cecak rawa. Cecak rawa sing nembang apa nenten? Ayo lanjut. Mano empret pri nana Pateng ceruwit pri calurutan gini rango pati pangan piuk padam piuk padam piuk padam piuk ambyo aneng pasawahan nojo ipari rayahan nojo ipari rayahan pencoan ning pagakan konangan bapak tani mingat mingut tambah sengat tambah sangut nontoni parine hasrut ya. mano petet diet pateng ceruwit wit